Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ja'alanallahu wa iyyakum minal a'itina wal faizin wal maqbulin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-ayah amma ba'd. Ulama'ana al-kiram wa habaibana al-hafadil, nakhusul akhas panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Haji Muhammad Yusuf Khudori ingkang tansah kita antu-antu barokah ma'idah hasanahipun soho barokah doanipun. Panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Haji Muhammad Najib Taslim ingkang tansah kita antu-antu barokah manfaat ilmu soho barokah doanipun. Panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Haji Istakhori. Panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Muhammad Sururi. So panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Haji Sujari ingkang tansah kula mulyakaken. Al-umaraul a'izzah, bapak-bapak pejabat pemerintah, Bapak Muspika Kecamatan Gandangan, Bapak Kapolsek Kecamatan Gandangan, Bapak dan Ramil Kecamatan Gandangan, soho Bapak Kepala Desa Kembang Sari, dalah staf-stafipun ingkang tansah kula hormati. Dumateng tamu undangan ingkang tansah kula mulyakaken, hadirin hadirat, nahdiyin nahdiyat, muslimin muslimat, dalah fatayat ingkang tansah kula hormati. Sepisan monggo kita sarengan ngunjukaken puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat, rahmat, taufik, hidayah so inahipun dumateng kita sedaya sehingga wonten ing kesempatan sonten punika kula panjenengan sedaya saged mangkempal manunggal wonten setunggaling majelis halal bihalal NU Ranting Kembang Sari kanthi mboten manggi alangan setunggal punapa. Pramila kesyukuran bilisan monggo kita ikraraken sengalan kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wa syukru lillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salawat telah salamipun Allah mugia tansah dipun tetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita dereki sedaya syariatipun ganti pangajab mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, wonten ing mriki kula minangka murattibil auqat wontenipun acara halal bihalal NU Ranting Kembang Sari. Ananging saderengipun acara dipun wiwiti keparenga kula aturaken runtutipun acara ingkang badhe kalampah ing wekdal samangke. Acara ingkang kospisan inggih punika pambuka
Kelan siaken adicara ingkang kekalih inggih menika wausan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Kelan siaken adicara ingkang ketiga inggih menika wausan tahlil. Kelan siaken adicara ingkang kesekawan prakata panitia penyelenggara halal bihalal NU Ranting Kembang Sari. Kalajengaken adicara ingkang gangsal inggih menika sambutan-sambutan. Acara ingkang kaenem inggih menika maidhah hasanah. Kalajengaken adicara ingkang kapitu nun inggih penutup. Mekaten menggah runtutipun acara ingkang badhe kalampah ing wekdal samangke. Angengeti wekdal sampun sawetawis sonten. Pramila monggo acara kita bika saran kanthi wausan umul kitab. Limardhatillah wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mekaten wawasan umul kitab mugi dadosaken lancaripun acara ingkang badhe kalampah ing wekdal samangke. Kelajengaken adicara ingkang kekalih inggih menika wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang badhe dipun kumandhaken sederek Gani Fajar Nur Rahman kalian sederek Albi. Wekdal kula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ وَيُبَشِّرُ وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ وَيُبَشِّرُ وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله على رسول الله وآله الأطهار. Monggo sareng-sareng kita maos selawat. Salamullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah salatullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah tawassalna وبالهدي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام
jalan Taha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.